kawontenan ingkang sangat sae, sehat, bagas kuarasan sedayanipun nggih. Nggih, amin. Saged nyawiji wonten ing papan menika, wonten ing area Bali. Pekne urung kok tak kerjain kok Faiz bawa ya. Kaya dek pas neng kalu ponjong. Iya. pun lajengaken ingkang langkung gayeng Bapak ingkang ngongkos pindah Bapak Putri lajeng pun lajengaken wonten versi Lea versi Bali lan ugi pun lajengaken kanca-kanca saking kanca-kanca Kuda Seto Bapak Putra mekaten pramila dumateng Bapak Ibu sedheripun semoga ki mbok bide mangke wonten wirawiri kendaraan panjenengan kesenggol utawi mangke kirang dadosaken sekecanipun anggiripun mirsani. Lan ugi ngaturaken matur nuwun juga selamat berdagang para pedagang yang ikut mengais rezeki, mudah-mudahan laris manis Tanjung Kimpul dagangannya habis duitnya. Oke, monggo. Oh iya. Wis mangsane dilongi. Yeah.